Ayo, didodo. Ojo patek-patek etok-etok yo. Etok-etok yo. Iya. Aku ngatur sih. Iya. Dekat nih. Geletak. As. Oh iya. Aha. Hei, ha. Woi. Ayo, punya tepuk cepetan bentar ya. Iya. Wih, tebak. Cek ya, yo. Dursasana menang. Awas. Oh iya. Ayo le, Dursasana tak jago le. Dursasana manang tekon ndi waduh woyo piye Dur kula kalah man kula kalah kok iso kalah nggih kula kalah man cobi man wong Ndarawati wis dene namung sampean piye wong Ndarawati ingkang dipun wedeni namung sampean kok cobi sampean pisan-pisan perang man alah ngapusi lho boten niku gremeng-gremenge ngoten Dursasana wanenana lho ngoten niku Swatama wanenana Kartamarma wanenana nek wanti-wanti sengkune aja pisan-pisan mbok waneni ayak nggih niku Malati wong tuwek elek empong perot ning nek nyidak telek ora patek pendeng nika nek ngidoni melonyok ngremet dadi awu ayak biyen aku ngidoni mandi saiki gak mandi Dur aku badhe ngidoni kena daden kok pun sampean go maju go maju nek kok Mang Sumbari kok nang kowe ngapusi pun to cobi monggo engko jeneng Sumbari Setyaki kok Setyaki apa sampe lu banjir wedi grobyak ya nika nika nyingkrih nika endi nika nyingkrih dolek enggan Dur pun kok maju tunggal kubur
padang dalanmu. Ayo, ayo aku maju. Atus pundi, Man? Aduh. Tak kira-kira aku sik mandi, Dur. Jebul aku iso ora mandi. Kira-aku digibeng setiake ngantek dekleh. Pun, kok mundur. Nego prajurit dinggirke sik enteni kowe esuk. Ayo, Dur, ayo.